kafir, musyrik. Nek wong desa pengen sedekah laut, ya dibelehno karo kiyaine. Nek sing liyane sedekah laut tidak ada tujuannya musyrik. Lah nek kula ya kene aku sing beleh sapine. Engko daginge awake panganan ya, ndase tak cemplungne laut. Tuh, mboten musyrik. Ora wong makani iwak lho kok musyrik. Mulane ora tak masak sebab iwak iku ora butuh gule, mung butuh ndase tok uncalno ngono ae. Betina dipanen kok ora tau dikeki mangan. Lah aman karo kiyaine. Jadi mulane sing iso ngono. Ana wong ngemuli wit ngene. Wit tak dikemuli iki musyrik. Lah, cek gak ditulisi karo bocah-bocah ngono. Cek gak dipaku. Tapi iku disembah. Ora jare sapa iku lu makani tikus sing ning pinggir wit kuwi iku. Dene tak enak wong kula niku kadang niku mulih ngaji ngene pasar tak kei tumpeng. Lho kok digelek pasar? Lah ning kono kula ana kirik ana kucing ana apa sing mangan. Wong sing butuh mangan ra menungso tok. Ini wong tergiling-tergiling nyedoyan. Ketua Tanfid boleh, Ketua Tanfid Suberjo, monggo. Nggih, sampun cekap matur nuwun sumangga Gus Muafik sak cekapipun kinten-kinten 3 jam nggih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah
Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, sedaya pengurus Jamaahiyah Nahdlatul Ulama saking wilayah, saking cabang, saking anak cabang, saking sedaya pengurus ranting, jajaran Suriah dan Fidiyah, sedaya Banom kang kula hormati, sanipun Bapak Bupati, kang Ibu Bupati kang diperwakili kalian Bapak Sekda, Pak Ardo, dan sedaya jajaran pemerintah Kabupaten Sleman kang kula hormati saking TNI Polri dan BUMD, BUMD lagi ini itu di PD Sleman, maksudnya tak kira BUMD Ketua MBC pun dilantik Pak Iman. Alhamdulillah, semoga manuk beradik cucu abang bar dilantik terus berjuang. Mboten manuk beradik cucu biru bar dilantik terus turu. Nggih. Ale NU niku abot. Bab nopo? Beto menungso selamat nih NU. Tujuan utamanipun ditekaken Nahdlatul Ulama niku supaya menungso niku lewat teng dunya tekan akhirat niku selamat. Kuwi intine niku niku. Dadi menungso niku ing akhirat lewat dunya terus teng dunya tekan akhirat malih niku selamat. Niku tok. Jadi tujuan utamanya niku namanya niku mboten enten liyane. Mulanipun dipun sebat Nahdlatul Ulama. Nah sinten ulama niku al ulama warasatul anbiya. Ulama niku pewarisi Nabi. Lah kit riyin kit zaman Nabi Adam dugi zaman Nabi Muhammad. Ingkang nami Nabi niku namung tugase nyelametno menungso saking akhirat laku ning donya balik tekan akhirat. Gimana niku? Mula sangune niku nggih syahadat. Oh, pun syahadat sedaya to. Syahadat salat. Niku sangune. Ping 5 sedina. Nek ampun tambahi sunat nggih apik, mboten nggih sing pokok tok mboten napa-napa. Poso. Pun poso ini zakat. Nggih zakat. Haji ya nek kuat nek mboten dipeksa. Lha niku sangune. Lah mula kiai niku pundi mawon sing takokno ayo maca syahadat sik. Kit ning jero kandungan pun disyahadataken kalih bapakne diundangno kiai di ngapati mitoni mangke nek lair disyahadatne malih namine akikah. Nek rabi disyahadatne maneh. Nggih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus nek salat ya mendina maca syahadat. Syukur-syukur nek meh mati sik iso maca syahadat. Jadi mulane salat. Ya salat kecilik diulangi iso. Salat ke TPQ diajari salat. Terus mangke nek wis gedhe diundang salat. Diundang sedina ping 5. Ya wonten sing rada cepet ling ngundang, ana sing rada mundur, ngoten niku tok. Ana sing ngantes pujian robana ya robana. Mboten dugi-dugi sing ngundang wis kekeselen ya tombo ati. Kulima sak wernane. Nggih lho. Ngene wis kepegelen ling ngundang ya diuluki anjang wis ngoten iki. Lagi tadi kita ya mulanya kiai ya tugasnya memang niku nunggu langgar, nunggu masjid,
ngimami. Nek sing diimami nom-nom ya macane rada dawa. Nek sing diimami tuwa ya macane rada pendek. Ana sing Allah, hebat. Ana sing ngono. Ana sing ngono. Lagi lek kata sebama baru ngimami lah. Watu luwe kata timbang sing diwaca. Ya berarti kiai ini nunggoni langgar, nunggoni masjid. Lah NU niku ya urusane meng langgar karo masjid. Supaya nopo? Supaya manusia niku selamat kenal sholat. Terus zakat. Zakat iki tadi ku diulangi mulai Nahdlatul Ulama duwe lazis. Lembaga ambil zakat, infak dan sholat. Kok NU, monggo jenengan zakat mal apa ana sing urip nduru sini poso ya diulang poso ya mesti gugah sahur wong panjenengan tugase niku ben wong padha poso digugah sahur nganggo doktek ngoten niku sahur ora sahur sak karepmu. Jadi kiai ini baru langgar ini ya isinya menggugah sholat, gugah poso. Enggak terus begitu tangi kiai ini kondo aja kakean melek. Soalnya wong Jawa niku nek poso mboten khusyuk. Lah soalnya medalke ngomah niku weruh banyu, weruh jambu, weruh pelem. Nek wong Arab niku nek poso khusyuk wong medalke ngomah mboten weruh napa-napa. Wong weruh padang pasir. Lah teng mriki medal ngomah weruh jajan, weruh pelem, weruh sangu. Dari kiai ini timbangane kowe ra khusuk turu wae. Ora. Mulai dalil poso sing paling terkenal teng mriki niku poso turu naumuso imin ibadah. Atau akhirnya wong mriki niku nek poso kok lebih baik turu. Bareng turu terus kiai ini sepi. Gugah-gugah raen neng timbangane raen neng digugah bentangi tukok nomor mercon. Ini kan rangkaian yang namanya menjaga ritme ben wong niku selamat. Enggak akhirnya dardor. Cuman terus kali Pak Polisi diseneni. Jo merconan. Lu padahal mercon itu bagian dari perangkat ahli sunnah wal jamaah. Lha ya wis iki asli ning ngoten Pak Polisi dadi mboten nonton kok mercon iku hubungane karo teroris ngono mboten. Ya ben santrine iki tangi dardor ngono. Cuman begitu dor ngono jari kiyaine mercon kok ora banter. Warang digedhekno lha iku banter tenan. Ngono lho. Lha iki ngoten iku. Poso gitu terus dijak tuku kolek, cek seneng, cak cilik-cilik, cak padusan, wis halal bihalal. Wis niku tak penggaweanku ya panjenengan. 5 niku kudu dilakoni kali umat. Terus haji. Ya haji ngoten niku. Nek ra duit nabung ngoten niku. Mbok kiai niku duwe lapangan jembar. Ya tetep santri dijak lunga ning Mekah. Cuman biyen niku nek haji niku mboten teng Mekah, teng Gunung Merapi. Nggih zaman para wali niku nek haji teng Merapi, teng Turgu. Lah ana wong duwe keyakinan wong Jawa niku nek haji nang Gunung Merapi sebab napa? Kuwatir biyen niku haji kok nang Mekah ngono wong Jawa mesti mumet ndase. Soale riyen agamane Hindu, wong Hindu niku duwe candi. Nek langsung digawa nang Mekah lho kok padha watune tambah bingung. Candi watu Ka'bah watu beribadah nek wong kono digundul wong Islam tahallul potong titik nimbangane ribet. Tak derenge imane kuat ngono ndak Bu. Nek ibadah mriki ngangge banyu njrumprit Temanggung, nek mriko banyu zam. Nek mriki muter nyiwa kaine slempang warnane kuning, nek teng mriko muter nyiwa kain slempang warnane putih. Nek bar ibadah mriki naminipun gadri, teng Mekah naminipun Aidul Qurban. Timbangane ku ribet ngulangi wong sing urung paham. Ayo salat Jumat ning masjid Syekh Jumatil Kubra ping 40 aja pedhot. Mula akhire terus wong niku lunga haji maknane salat Jumat
ping 40 Jumat mboten pedhot mboten kok lunga haji kuwi mboten teng ganjarane padha haji lho ngoten niku kudu dipahami. Terus saking mriku duwe anak naminipun Ibrahim Asmara Pondi, di putra Raden Rohmat Sunan Ampel, di murid Datuk Ribandang pindah Gunung Bawah Karaeng Sulawesi. Mula wong Sulawesi sing tuwa niku nek lunga haji teng Gunung Bawah Karaeng lho ilmiah. Jadi niku tane penggara niki arep Kiai Labe bae. Kiai Suwadi sinten mawon Kiai Suwadi sami mawon. Lha tugasnya namanya niku. Nggih. Apa kita? Nggak bisa akeh. Nggih, terus. Nggih. Akeh cung. Lagi gak ngompol aku. Ini. Terus ya. Bon, jadi melalui kiai ini kadang sampai bener no wong ngaji ini sampai ini soalnya kok sholat ya maca Quran lunga haji dungane ya basa Arab niat nopo mawon ngangge basa Arab kecil diulang ning TPQ mulai sampai nek anak cilik lebokno TPQ supaya nopo syahadat yo bahasa Arab, salat yo bahasa Arab, poso niate yo bahasa Arab, haji niku yo ning Arab. Lah mulane ana terus wong ngarani NU anti Arab lucu. Lucu wong kiai sakmene iki yo kepengin rapi karo wong Arab. Jadi lalu aja, ini kata. Jadi sampai aja kaget. Jadi mau 1000 abad, mau 2000 abad berikutnya, itu tidak akan pernah meninggalkan itu. Jadi sampai harus tekan profesor, tekan nopo, tetap Allahu Akbar. Imamnya tetap Allah Akbar. Imamnya wong tempel lho sik. Alhamdulillahirabbil alamin wis enak kata iki. Wis niku pokoke mulane mbok sampai kapan mawon jenenge langgar, jenenge masjid niku mboten bakal ilang saking NU saking kiai. Mulane ya. Ngurusi niku. Nah uang niku nek pengen selamat niku nang akhirat niku mboten peduli. Arep tentara ya pengen selamat, arep polisi ya pengen selamat, arep politisi ya pengen selamat, arep sekda ya pengen selamat. Artinya bahwa Nahdlatul Ulama ini siap menjadi gerbong manusia dengan bentuk apa saja. Sebab kabeh menungso niku duwe hukum mati wangsul dateng Gusti Allah. Lah mulane NU iku ora bedakno. Sing kelas 1 NU sing wong partai ya ora. Nek wis sembayang ya masih sapa ae nek tekane mburi ya ning mburi mboten enten kok sembayang terus dikek kotangan ijazah sekda ngono mboten. Wah, iki ijazah polisi mboten. Ono kabeh ya kepengin rono. Jadi sampai nojo kaget, ini kepingin tetap NU, ya langgar aja ditinggal, masjid aja ditinggal. Ini kan ninggal langgar, ninggal masjid itu setelah apa sampai ya? Nanti mulanya ya bentuknya mawon salin, pertama bentuk cagak, apat, ono lantai ini, sesuai ono keramike, sesuai ono AC ini, ono sing bentuknya kotak, ono sing bentuknya lincip, ono sing bentuknya pokoknya ini. Sebabnya itu adalah jalan selamat bangsa datang ngarsanipun Allah. Tentu coba dikira terus wah NU kuno bisa sembahyang lho, ya sembahyang kok kuno malahan. Di sini udah bakal ditinggal. Kula wingi teng Jepang niku ora ono
teng jero sepur iki kaya sembayang ya mengene tok Allah kathok mantuk-mantuk ngene tok. Jare sing sebelah kula ndelok iki lapo ngantuk kok tangi meneh tangi meneh. Nggih. Wong niku jen kewajibane. Masih tengah rapat ki wayahe sembayang ya sembayang. Kula teng sawah macul ngoten niku ne. Wayahe sembayang ya sembayang. Mungkin wayahe Ramadan iki ya poso. Masih mencret-mencret ya apa? Poso. Ono dong niku nemu dalane slamet iki meng niku. Nek wingi kepengin mokel ki mboten napa-napa disauri. Sisuk sadurunge po. Lha ngoten niku ta. Sampeyan arep poso model sing penting ra mangan, ora ngombe, ora demok bojo, ya ora apa-apa. Ku ya poso. Ana sing sampe atine dijogo ya poso. Ya pokoke dilakoni. Arep kepengin napa? Es degan ya mboten napa-napa. Sing penting ora mbok ombe, lamun ra kuat kemu ya ora apa-apa. Wis penting mboten mlebu sak wingkinge kindil-kindil niki lho. Lepas nggih batese lambe niku nek mangapan nek kindil-kindil niku. Lah sampean kemu es blewak. Ya mboten napa-napa, sing penting aja mlebu sak mburine. Lah mulane tiyang poso niku sikatan oleh sing penting ora mlebu sak mburine kindil-kindil niku. Sampeyan nek kepengin ngerokok ya ora apa-apa. Sing penting ora mlebu bablas sak mburine kindil-kindil niku nek iso ya dipasang lawang dikerek. Ini mau dilakoni sampeyan wis ora usah gak mikir ketompo apa ora urusan sing nampa urusane Gusti Allah. Apa sampean mikir? Lha ngene wae sembayang wis teko dilakoni sembayang. Allahu Akbar. Ora nek imame Allahu Akbar ya sampeyan lakoni. Persoalan Allahu Akbar gerak-gerak ya Allah sepatuku. Ya ora. Ya oleh mawon aja kok ora ketrimo jare sapa sing nampa ra kowe kok. Bukan saya ribet, Islam itu udah saya ribet. Allah, Akbar. Tadi bono sing riyo Jumat, sampean pengen riyo Jumat, ya melu wae ngono sing nanggung wae kok. Sing nanggung kok Muhammad. Iya, dene mlebu rokok ya bareng-bareng. Kurang sedina ya, mboten mungkin kurang sedina mesti ana diskone ngono ta. Nah, sing NU ya rada dawa, dadi wis mangkel kok nggo wis buku aku durung piye ngene. Wis pokoke dilakoni, dadi ibadah dilakoni. Sampeyan salat kok ning dhuwur kendaraan ya ana sing ngene tok. Muacet ngoten niku, tekan omah kok kira-kira urung tutuk. Langsung tayamum ning dhuwur mobil Allahu Akbar. Ora usah dadak ngenteni nguwatek engko ora bisa sitok. Mulane satu ketika NU itu ndamel pengajian bab salat ning model gedene ngeten iki. Soale mesti niki nggih kathah sing mboten patek tertib sembayangan. Kathah. Ono sing ngompolan. NU harus punya tugas program itu. Ojo kok menyongsong satu abad itu sing dipikirke tentang astronot tuh. Engko sing ngene iki ora bisa sembayang. Nggih mboten? Lho, nanti Pak Imam. Ojo kok sing dipikirke begitu menyongsong satu abad. Kita itu ben pidatone Gusti Yahya mawon sing ngoten. Selamat datang ben Gusti Yahya mawon. Sampeyan ngurusi iki sembayange piye wong-wong iki? Sing jenenge sembayang jamak niku pripun? Sembayang kosor iki piye? Najis iki sembayang sing batalno. Niku penting yo kan. Nggih Bu nggih. Lho, niku babone Islam niku. Soalnya Kanjeng Nabi niku didangu kali malaikat mahwal Islam ya Muhammad. Mahwal iman, mahwal Islam. Begitu takoni mahwal iman, antum minabillah. Iman nang Gusti Allah. Iki wis kabeh iman tapi ketemu butuh dijelasno. Sesuk ana pengajian rukun iman duge. Jero. Itu antum minabillah iman nang Gusti Allah iku piye? Wa malaikatihi iki piye? Sampeyan wis hafal kabeh malaikat. Dene
lho iki piye? Iki tanggung jawab pengurus NU. Lha iki kan rapal ketambahan Lia Eden dikira malaikat tenanan kan mirip Pak. Gitu. Kan waktu itu bilang kitab-kitabnya Gusti Allah, lurane Quran tok. Oh, Taurat, ono Zabur, ono Injil. Wa rasulihi lan utusane Gusti Allah. Niku selangkung, Bu. Pun apal kabeh. Dene iki piye? Itu kaseno. Aja dhuwur-dhuwur. Aja kok menyongsong abad kedua itu langsung mari kita bangun rumah sakit. Wong wis sing bangun rumah sakit ben Muhammadiyah mawon. Lah apa sampe melu-melu ben Muhammadiyah sing bangun rumah sakit sampean nek mencret dilayani wong Muhammad. Lah dene kok nek wong Muhammadiyah kena sihir, goleki kiai disuwuk. Ono nggone dhewe-dhewe napa ta? Ben imbang wong Islam niku. Wong Muhammadiyah pas gawe rumah sakit enake wae ngono PKU arek turu tok ono asline. Lho kapan wae dhewe diladeni wong Muhammadiyah? Ayo. Nek pas loro, lho ngono. Niku ngoten niku mawon napa kita ribut. Lho. Bangun di rukun iman. Rasul selame sapa ae? Diapalno Adamun Idrisun Nuhun Utuma Soleh wa Ibrahim kulun muttaba'u apa Lutun wa Ismailu Ishaqu kadza Yaqub Yusuf wa Ayyub kadza. Sing tuwek-tuwek niki penting. Aja kok sing enom-enom diajari Maher Zain tok. Ya Muhammad ya Habibi ya Muhammad ya Habibi. Lah iku ulang sing tuwek-tuwek ra ono sing ulang. Sing selawatan sing enom-enom karo jengking kok cakak gendera ngene. Nek sing ulang tuwek-tuwek lah iki diulangi. Nggih. Ora ora selawe iku sapa wae. Lutun wa Ismailu Ishaqu kadza Yaqub Yusuf wa Ayyub kadza Syu'aibu Haruna wa Musa wal Yasa Dzulkifli Dawud Sulaiman uttaba Ilyasu Yunus Zakaria Yahya Isa wa Toha Khatimun Dawa yang lapal jadi mbah-mbah iku. Ini kudu ana sinau lho iku pokok. Nggih. Wal yaumil akhir lan dina kiamat. Nanti kandhani wong-wong niki. Soale sakniki niku ana wong senengane medeni kiamat titik awas kiamat sudah datang. Lah ibu-ibu udah wedi kadang niku nggih. Awas kiamat Dajjal sudah lahir. Lah ning ndi kok ora nggih. Ini bendino awas tanggal 15 Ramadan hari Jumat akan ada asteroid nabrak bumi. Karena kita tidak pernah mengajarkan cerita tentang kiamat. Wedi kabeh wong NU. Akhirnya kebune dicol, omahe dicol, pasrahno panitia hari kiamat. Lah tak tekan Setu dereng sida. Sementara wong NU kenapa jarang bahas kiamat? Kalau wong kiamat bareng-bareng kok mbok bahas. Kaya kiamat kaya mati listrik giliran ayo dibahas. Itu penting. Lah wabil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Pesten apik pesten elek niku nggih King Gusti. Niku landasan liyane saged nyusun. Lemah Islam anta syahada an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah syahadat. Wa tuqimu sholatan jemenengaken salat. Diajari ana salat hajat, ana salat tasbih. Jangan-jangan diwajari sholat sing duha sing nopo, sholat fardune urung paham. Alhamdulillah ngirobil itu ya repot. Lu kok tak percaya nih alhamdulillah ngirobil niku kula cek ero. Wong Sleman pamit sholat tenggen kula niku tak rungono alhamdulillah ngirobil. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya penting lah nih, salat, zakat, poso, batasi tanggal jam piro,
ngono sing badan kadang penting lha niku sing pokok dados Nahdlatul Ulama khitah pertama adalah meneruskan perjuangan Nabi nerusaken niku nggih lah baru ngoten niku nek niku pun katam pun ben diurus karo pemimpin panjenengan sing ketua-ketua sing bahas sebab napa sing kudu dibahas berikutnya adalah sebab uang niku kudu selamat tekan akhirat ning slamete menungso niku nglewati donya lah niku mulane donya kudu dibahas kali NU niku sebab slamete menungso tekan akhirat niku lewat donya syahadat percaya wa kafa billahi syahidah cukup syahadat tapi begitu sholat wong sholat niku dilakoni wong donya akhire donya niku sholat niku kancane kathah wong donya niku kedadiane saking kun idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun kun niku saking kana niku wa akhwatuha kancane ya akeh mulo akhire bakas agama sak kancane salat nggih ketoke salat niku ya akhirat tapi begitu dilakoni salat niku ra iso lali donya lho salat niku saderenge niku napa wudu saderenge wudu sing lanang kudu sunat lah sunat niku ngangge gunting niku gawenan pabrik ning donya dadi ora iso Islam kok dipisah karo pabrik gunting. Lha itu sapa sing mikiri pabrik gunting iku lho. Ora ngono. Saiki laser. Laser niku donya ada pabrik perusahaan besar yang memproduksi laser. Wudu terusan bareng ngoten niku salat niku wudu. Wudu niku sakniki urusane kalih banyu. Banyu niku sakniki diurus kalih pipa, kalih kran, kalih sanyo. Lah sampeyan niku kudu ngurus piye carane. Wudu niku tekan kran, tekan pipa, tekan sanyo. Untuk sementara diurus Mas Pion. Donyane ini agama niku. Lah nang ngono ku ya melok mbok pikir apa sampe wis ben diurus Mas Pion, awak dhewe sing penting wudu sing penting iso to. Donya niku nek salat ning masjid. Masjid niku ya ora kaya lapangan ngene tok ya dibangun niku tempuke watu, tempuke besi, tempuke pasir niku kudu ana semen. Lah semen niku urusane pabrik semen yang melibatkan insinyur kimia dan fisika untuk menjadikan batu yang dilebur menjadi alat ngandung ilmu nih gak donya. Tapi sing arep mikir sapa? Apa sampean pasrahno liyane ya monggo. Sing penting awak dhewe nek arep gawe masjid tetep kudu ana sing mikir. Lah niku jenenge ilmu sing fardhu kifayah niku. Begitu wis dadi masjid. Iki sing mikir jam. Masih gawe jam. Lho soalnya kita mau kuta waktu yang ditentukan lah sing iso ngukur waktu yang ditentukan niku jam. Nek sampean waktu istiwa data inga-ingo delok ngene meneh wis bulane delok jame ngingok dulu. Ning lha nek mendung. Bingung ati lho. Lah niku donya jam niku perlengkapan salat niku nutup aurat. Lah tutup aurat niku kain niku urusane pabrik kain. Sing mikir wong Jepang, wong Cina, wong Eropa, wong Jogja mikir kain yo Samitek, Sritek niku. Ini dolan niku donya. Donya. Terus sing kae niku nek kula terus dawa niku donyane salat niku kuwathah. Terus zakat ini donya mau ono timbangan, ono takeran, beras ono selepe, ono rabuke
Rabok niku urusane pabrik pupuk. Nek dipupuk nganggo taeke sampean yo kakek. Lho dhisik taeke menungso taeke kewan begitu iku mampu ganti pupuk organik, anorganik. Lha iku pabrik. Lha mangkane menungso niku lewat donya. Mangkane slamete menungso niku yo ora iso ninggal donya. Mula sampeyan nek pengen ngurusi menungso sing kudu slamet, ya donyane diurus. Ora usah dadak oh iki kedonyan lho, menungso niku nek ora diurus donyane bubar. Menungso lahir niku lho ana sing ngurus taeke mawon sugih. Gawe pempes. Ini donya. Ana sing ra iso ngising diurus ngangge dul kolak, ya sugih. Lha yen menungso. Lha gudale untu niku diurus ngangge pepsodent karo sikat pabrik sugih. Dene donya dadi donyane menungso niku diurus. Menungso mlaku ngurus sandale tok, sugih pinter perusahaan yang besar-besar, ono Nike, ono Adidas, ono napa, ning ngurus delamakane menungso. Ono sing ngurus entute tok. Dengan yang diurus kali simbuan. Ini betul. Ini kok menghasilkan industri obat kembung, obat emah, ini ngarep ngurus entut. Jadi donya menungso niki sebab lewat donya, mula menungso niki perbendaharaane ya ning donya mboten iso. Jadi ana sing ngurus napa kopokane menungso niku. Lu menghasilkan pabrik cotton bud. Kita cilik-cilik tapi itu industri besar. Kita ana sing ngurusi itep menungso niku lho. Itep napa sing ngebyok-ngebyok dawa niku. Iki templekno. Lho niku wong Prancis niku iso ngurusi raine menungso sak donya. Niku sugih wedak Prancis. Wedak Sleman beras diteplok blondeng ka. Nggih. Lah ndendo ya ngono. Ana sing ngombe degan niku name ana sing name ngurusi sedotan tok iya sugih. Dadi dhek menggawe pabrik sedotan. Ana ngombe banyu disedot iki donya. Lha niki lagi kiai ngaji keringetan ana sing ngurusi iki lho. Tisu lho. Niki terus bareng dibuak blum wis. Nek biyen kan sapu tangan nggih, pabrik sapu tangan. Lha niku. Ben polisi niku ketok polisi mau ana sing ngurusi mesin bordile. Mereke Butterfly. Ning ngono sih. Dadi Pak Harti iki dadi sedan iki ngurusi lakone menungso niki. Dalane rusak digekno aspal. Iki ya kanggo menungso, jare sapa ora kanggo menungso. Memang aspal kanggo yuyu ora butuh aspal. Wong donya niki akhire kanggo menungso kabeh. Makane menungso niku ora iso ninggal donya. Dadi aja kono menungso eling donya kedonyan. Kowe nek eling donya kowe urip ning ndi? Ngono sak mulya-mulyane wong ora iso sedekah. Sebab kere isih mulya wong iso sedekah senajan bethik. Sancen ndablek. Mulya nyah masjid Kang. Dadi masjid aku ngono. Masih umuk-umuk sithik luwih apik umuk loman timbangane ikhlas medhit. Ikhlas. Nggih. Mula-mula nek kali Pak itu dianggarkan. Nggih pun kula anggarne kula, pun yo ora apa-apa. Timbangane sampean arep nganggarno ya ora duwe-duwe. Lha niku donya. Ana teh niku sampai menghasilkan industri teh. Niku donya. Ya mulus menungso mangkane agama niku ya ora iso ninggal donya. Dadi nek ana wong terus munggah gunung ninggal donya, ya ora iso. Wong tetep sarungan kok. Nah sarung niku produksine pabrik kain. Sampe nek kepengin paling ikhlas niku ya iso. Iki nek ana mudan mangapung. Oh iki paling
Ikhlas mukhlisin alaudin. Dadi mulane aja ribet. Sampeyan mriki niki lho nggih, numpak Mio. Numpak Avanza, ini donya kabeh. Sing gawe, yo mesti kadang ana sing sembayang, ana sing gak sembayang. Urus donya, sampeyan pengen gurih mangane wis diurus karo wong Rembang. Digaeke uyah. Sampeyan ora tau takok pas gawe uyah ya apa ora nguyuh ning tambah uyah. Uyuhan. Mulane uyah kali uyuh lho. Lho iki donya nih ngeten. Uyuhan. Mulane terus tiba-tiba karena saya mau ngurus agama, saya akan menjauh dari dunia. Iso, apa sing iso? Kan kata saya ngeten wah aku ora iso. Aku ora ngurus donya. Aku arep ngurus agama. Lho kowe ngurus agama iki ning donya tul. Aku tak ngurus masjid, masjid iki sing gawe ya donya. Anggaran pemerintah. Yang pemerintah itu dianggarkan melalui APBN. Di antara APBN niku ana cukai rokok. Mula saya aja melu-melu ngaramno rokok. Soalnya cukainya 475 triliun masuk APBN. Nek rokoke sampean haramno, APBN-e melu haram. Go bangun masjid haram. Mula wong sing ngaramno rokok dosa lewat masjid apa? Dosa nganggo masjid pemerintah lho hati-hati sampeyan. Dindonya kok. Aku pengen syar'i, aku mau urusan bank. Bank itu riba. Ndak apa-apa, tapi bank itu urusan donya. Sampeyan iso ngaramno bank, tapi ra iso ninggal duwe. Padahal duwe iki produksi bank, duduk produksi ini KUD, ayo. Lho hati-hati ngomong agama niku. Soalnya agama itu tidak berdiri sendiri. Dia terkait banyak. Wong maca Quran. Ketoke paling resik tapi utang bank sik. Percetakan Quran niku sadurunge dituku negara, utang bank dulu. Memang polisi ini kalau seragamnya kredit utang bank itu apa meneh banser. Ini bentuknya. Makanya nanti wong NU nek bab donya grasah grusu mboten. Mun sampeyan aja gumun kok para kiai ora ini. Halo, musyrik kok ora ngono. Sing liyane kan gampang. Halo, musyrik. Afir gampang. Ngene. Nek kiai NU hati-hati. Soalnya nopo? Duwe sampeyan. Punya umat. Nah, umat itu hidupnya di dunia bergelimang kehidupan yang tidak bisa dilepaskan dari urusan donya. Nah, sing gampang-gampang haram iku kan duwe umat niku. Umatnya namanya subscribe. Wong niku ustaz freelance. Terus ada. Mulane paling enak kancanan karo wong NU. Polisi kancanan wong NU. Enak ora tau dikafir-kafirno sampean. Lha tentara kancanan wong NU enak ora tau dikafir-kafirno. Sekda kancanan wong NU enak. Mumpun to aman negara. Apa meneh wong NU donyane gak tau ditinggal. Yo nggih. Donga niku akhirat, donga niku teng Gusti. Tapi jenenge donga niku ning donya. Mula sing donya ya ora ditinggal kanca-kancane dijak donga. Amin tok ae Kang. Amin. Timbangane kowe mumet wong kowe ora ngerti bahasa Arab amin tok wae. Ngono wis kepegelen. Amin, ngono kiai lu lak paham. Walhamdulillahirabbil alamin. Nggih kan? Orang sing donga tambah kan dijak teng alun alun tempel ngeten niki dijak teng desa napa niki? Dijak teng desa mriki namine istighosah. Lah nek pun istighosah, wong dodol plembungan ya payu, dodol aman bakul seneng karo wong NU. Wong angger pengajian bakulane Pak. Nah, lha sing liyane ndonga meneng tak bar umak-umak. Dunyane sepi. Dia ngatain nih dunia nggak bisa ditinggal. Makanya kiai itu nggak kerasa rusuh. Apa meneh wis bakas haji
Haji itu perintah yang tidak ada perintah sekeras perintah haji. Walillahi ala nazi. Haji ini nggo Gusti Allah ora kanggo liyane. Tapi begitu arep budal, sampean mesti urusane karo pesawat. Sing pesawat wong Yahudi. Terus kiai mendino melu hancurkan Yahudi, bunuh Yahudi. Lan Yahudi ini mati kabeh awak dhewe lunga kaji nglangi. Lha kiai itu tenang. Loh, nggih mboten? Nggih. Lha niki lho kula sampean aja kok arane kiai ndak revolusioner. Nah, visi ke depan itu, visi ke depan untuk menyongsong abad kedua itu, nek iso niku agama dan perlengkapannya iso diurusi dhewe karo wong ngoten lho. Tapi nek gak iso, ya tetep ayo bareng, Pak. Bareng nek iso urusan dhewe, nek gak iso ya sing rukun. Dene wong sing gawe sanyo mas pion, ya rukuno karo wong Cina. Lu ngono tok. Ora njaluk angel-angel, nek iso gawe ya dene gak iso rukuno karo sing iso gawe. Lha pengajian ngeten niki nggih iso dirungokno ngakeh soalé iya ono sone nek sampeyan iso gawe son gawe ya dhewe dene nek ra iso gawe rukuno karo wong Jepang sing iso gawe son ngono tok kok angel to urip iki mung ngono kae Gusti Allah sing rukun aku gawe sira kabeh berbangsa-bangsa bersuku-suku li ta'arufu untuk saling mengerti sing rukun pengertian ngono ta ora iso. Nah, sampeyan ngaji ngene iki nek iso gawe lampu dhewe. Nek isih teplok timbangane ra padhang, rukuno karo sing gawe lampu bilih sing gawe kawitan jenenge Thomas Alva Edison bareng ngoten niku didamel kali pabrik mereke Philips rukun nyambut gawe ning kono. Nek iso ya gawe dhewe ra iso rukun mulane menungso niku beda lanang karo wedok. Nek iso gawe anak gawe ya dhewe. Dene nek gak iso dhewe rukuno. Nggih boten. Nggih. Lah yo ngono nek pecah-pecahan aku ini. Boten gawe anak dhewe ora iso. Sing rukun. Kiai gawe pengajian iso masango tenda dhewe masango tratak dhewe nek iso nek ra iso ya rukuno karo tukang tenda karo tukang son senajan sembayange bolong-bolong wis ngene wangil to sampeyan jadi capaian dunia itu nek iso ya urusono namanya hulu sampai hilir dene gak iso rukuno ngono tok sampeyan nek iso gawe wedak sing paling apik parfum paling apik gawe ya nek gak iso rukuno karo pabrik parfum cuma ngono makanya hidup ini selalu harus menjaga kerukunan wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu jangan tercerai-berai ngono kadang angel. Makanya kadang kita ini saniki ora iso gawe iki lho. Niku mau rukun. Duwe ra iso gawe, bang ra iso gawe. Oh ini tidak syar'i. Gawe yo dhewe. Begitu gawe dhewe bangkrut. Karena gawe BMT Baitul Mal wa Tamwil, ada Baitul Tamwil, tidak ada Baitul Mal. Akhirnya begitu sing utang ra iso bayar diuber kaya bang plecet. You understand? Yes. Lho, iso bahasa Inggris yo gawe yo dhewe ra iso yo. Yes ngono kok ae. Gitu. Niki tadi mulane enak dadi ulama ayo jaga kerukunan, hidup bersama sing rukun, sepadha-padha. Sampeyan selawatan, rukuno karo bakul slayer, rukuno karo gagang bakul gagang pancing sing dienggo ngene-ngene. Rukunan ziarah ayo
sing rukun. Sampeyan lunga ziarah ora iso gawe bis dhewe. Rukunno karo perusahaan-perusahaan bis. Terus budal rono engko disambut karo wong dodol sego, ayo ditukoni segone. Disambut karo tukang dodol tasbih, ayo tukoni tasbih. Tasbih engko ning jero makam ya sing rukun. Ngono ta. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebelah rung rampung wis sallallahu ala Muhammad sallallahu. Urung rampung sebelah teko meneh ila kadratin Nabil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Urung rampung wis sebelah wis ibadallah rijal rukun. Urung rampung ana sing teko mlithit dikira copet dadak ngumumno rombongan saking tempel ditenggo teng bis. Nek wis ngoten niku napa? Tulang punggung kerukunan umat tetep Nahdlatul Ulama. Ulama. Endi tau ngafirin apa? Mlane polisi karo tentara wis karo wong NU aman donyamu. Nang ki bakul-bakul iso dodolan. Ya. Lah kok wis ziarah. Pasti merindukan tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan. Wong Jogja ziarah Surabaya, seneng karo tanah Surabaya wong ana Bang Ampel. Seneng karo Demak ana makame Mbah Kali. Makanya kon ngebom Demak, ya ora wani wong ana makame Sunan Kali Joko, maka tidak ada satu pun teroris yang tumbuh dari kalangan Nahdlatul Ulama. Ora bakal ono. Makanya seluruh teroris ini mesti rasa seneng ziarahku. Nah, kadang polisi karo TNI ora pada paham. Ora paham lho, itu wong eno ngaji kadang diawasi iki. Teroris ora yo ora mungkin nek teroris. Tapi saat ini pun mulai paham TNI Polri, mengerti misalnya. Makanya diundang langsung teko wis ngerti wae. Aman. Ya. Ini. Wong eno nek pidato mesti enak dirungokno. Wong kiai iki dibagi loro. Kaya kula ngene kiai ora sekti, mulo rasa dibatasi. Wong iso dikandani khusus bengi leren ngono. Tapi kiai sing paling sekti niku lak sing pun khutbah Jumat niku ora ono wani. Kiai ngerti dhewe begitu wis ora ono sing iso batasi awake dhewe. Kanthi napa? Nyekel tongkat kali maca tek. Nah, kok nek maca tek kan itakullah. Lali teke sebul ki pas angin bubar tek. Nyekel tongkat ngene iki men takullah, tahu atik ngene-ngene tongkate gledak. Makane kiai-kiai nek khotbah mesti santun ra bakal alo-alo wong cekelan tongkat karo maca tek. Takullah. Takullah begitu teke mboten enten tongkate ora eneng saudara Jokowi. Aman nek karo wong enak jaga betul jadi siklus kehidupan akhirat kehidupan dunia. Ya udah. Jadi fondasinya NU ki biyen ya sing ngoten niku mulane sampeyan aja kaget. NU iki desa. Lek biyen NU sing iso ngurusi wong desa. Sing iso ngurusi wong desa nek ora NU sapa? Sing liyane kon ngurus desa. Kafir musyrik. Nek wong desa pengen sedekah laut, ya dibelehno karo kiyaine. Nek sing liyane sedekah laut tidak ada tujuannya musyrik. Lah nek kula ya kene aku sing beleh sapine. Engko daginge awake panganan ya ndase tak cemplunge laut. Mboten musyrik. Ora wong makani iwak lho kok musyrik. Mulane ora tak masak sebab iwak iku ora butuh gule, mung butuh ndase tok uncalno ngono ae. Betina dipanen ora tau dikeki mangan. Lah aman karo ini. Dadi mulane sing iso ngono. Ana wong ngemuli wit ngene. Wit tak kemuli iki musyrik. Lah, cek gak ditulisi karo bocah-bocah. Cek gak dipaku. Tapi iku disembah. Ora jare sapa iku lu makani tikus sing ning pinggir wit kuwi iku. Ngene tak enak wong kula niku kadang niku mulih ngaji ngene pasar tak kei tumpeng kok. Lho kok digelek pasar? Lah ning kono kula ana kiri ana kucing ana apa sing mangan. Wong sing butuh mangan ra menungso tok. Ini wong tergiling nyedoyan. Tadi sing ana dolanan akeh, ana sing liya, "Wah iki musyrik." Lah iya wong dolanan akeh lho kok musyrik. Ngene wong apik ngene. Tapi itu katanya punya kekuatan dan duwe diketakno raimu kali gak benci.
Bisa ngomong. Lha niku lho sing iso ngomong yo eno ning desa-desa niku sampe ning desa kok wis ditinggal wong NU. Lah wis dibubar niku ora ono sing iso mulang, wong medeni kabeh. Musyrik lah ya wong ana wong mati nglumpuk karo tanggane lho kok dimusyrikno. Iki ngopo to Kang? Wong tanggane teko timbangane dadu lah ya mending kumpul tahlilan. Dadi mulane sampeyan nek wong desa enak melu NU. Ra iso zikir, ya iso zikir wong kiyaine muni. La illallah. Sak dedel-dedeli sampeyan nek krungu bendina lah ya iso krungu nek nira. Nira kira nek kiyaine meneng men ketop-ketop ngene tak. Nira ke opo sampeyan? Sampe tuwek kiamat kurang rong dina, ra iso zikir sampeyan. Sing malesan ngoten niku dinteni sampean sing ning sawang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Betumon ana wong adzan dhuwur setengah telu nek ra wong NU ora. Wong ngenteni makmume sing ning sawang ngon bebek ngono. Ana robana, robana. Karo toleh ndi makmum kowe. Ana teko siji wudu grepyek dinteni ra mlebu tetene utut. Iki ini tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe iki. Dene kok sik ra teko baru kiai nesu diuruke anjang-anjang lho. Enak. Ribut tarweh. Cepet ngono. Suwe-suwe ngantuk. Wong selawi, apa wong 20. Lah sing siji 8 ya cepet. Nah bener ndi? Ya loro-lorone bener. 8 ya bener, 20 ya bener, cuman sing 20 luwe aman timbangane sing 8 ngono kok. Sesuk ning akhirat kok sing bener 8 sampean di sisa 12. Lah kita, lah dirine sampean iki. Nyamane ngono tok angel. Adene kok sing bener kok 20 sing kurang 12 ning golek nendi. Lha nek ngono iku guyon aja digawe serius-serius wae. Ya. Sholawatan. Sampai ning desa selawatan ngerti carane. Sing santri mesti diajari. Marhaban ya nurul aini marhaban diajari ngono. Tapi nek sampean senengane dangdutan ya diajari. Ya Rasulullah salamun alaikum dadane diajari. Sing seneng Jawa ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika harus tengah juga cai dhewe anglia numpak gitu apal sing lagi putus cinta ya Nabi salam alaika ya narep cerita karo sapa nek dadi wong seneng Nabi nganggo selawatan carane dhewe ana sing protes lha seneng selawatan kok nganggo joget barang wong seneng apa urus ya seneng iki petuk pacare kok adoh yes wong seneng ya ngene-ngene apa seneng kok anta Samsun anta Badrun ayo jenenge wong seneng ya mesti muji-muji engkau seperti purnama kekasihku jerawat tok ae seperti purnama ya kan ente apa itu ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana sampaikan hajatku ngene ngene Pak musyrikna lah ana wong muni Dek aku enggak sehari enggak bertemu denganmu mati aku ya musyrikna mosok mati krono ora petuk mati ya krono Gusti Allah lho mulane kalimat-kalimat ngoten niku saja sampean rungokno ya ngono saiki wong ribet apa ngono selawatan terbangan tangtung berbagai kuping jeng ayo wis kuping-kupingku dhewe terbangku dhewe ora modal cerewet lha sing ngoten niku mawon mosok ribet ana kula kadang lagu-lagu sholawat itu banyak yang musyrik lagu cinta kok musyrik Rumah Irama musyrik dhisik dhewe ku tahu rumus dunia emang kowe ngerti rumusin dunia kaya Gusti Allah
Ya kalimat mahabbah ngoten niku. Seandainya aku bertemu Tuhan, akan kutanyakan tentang dirimu. Padha Gusti Allah malah takok pacare, wes kowe musyrik lho. Ingin ku mati bila tak ingat dosa, ingin rasanya aku pulang ke rahim ibu, dan tak pernah terlahir lagu ngawur. Dasmu semono gede ini kembali ke rahim. Wah, itu membicarakan kalimat-kalimat ngono ku ya ora entek. Mana selawat gitu. Malah bakasan kalimat cinta iki sing paling apik ya teng kitab Qisasul Anbiya niku. Manu emprit jatuh cinta. Ngertos emprit sampean? Nah, emprit cilik semene iki jatuh cinta. Di samping singgasana Nabi Sulaiman ngerayu pacare di emprit. Apa Mas emprit? I love you. Emprit jawab prek. Emprit, kamu jangan menyepelekan cintaku padamu. Aku bilang I love you, kamu bilang prek. Pret. Wah, emprit yang jempol pek. Emprit. Kau jangan menyepelekan cintaku. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman ini, akan aku runtuhkan kerajaan Sulaiman. Kan ku hancurkan kerajaan Sulaiman, kan ku rebut mahkota Sulaiman, ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Nabi Sulaiman sing kono krungu guyu ngekek-ngekek. La ilaha illallah prit lambemu. Lemprit ini jawab ya enak, ya Sulaiman jangan begitulah, mengertilah, inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta. Memang selawatan dikomentari, ya serius. Lu makanya neng desa-desa ini Indonesia kenapa masih tetap aman? Ya enak-enak ini sing ngurusi tahlilan, yasinan, akhirnya sing dodolan besek ya payu, dodolan ingkung payu, dodolan larutan penyegar agar pengajian ya payu. Lho kon lho niku nek mulutan niku sing payu piro sampeyan ae coba. Sak desa niku anggar mulutan niku mesti ana gawe kegiatan mulutan. Itu sewa tendone piro, sewa kursine piro, sewa sone piro, bakul son seneng, tukang syuting seneng. No jeruk payu anggur Cina, Pak. Payu. Payu kabeh payu nek wis mulutan. Lah niku sak ulan mulut iki sing payu piro niku. Dipayoni karo wong mulutan. Engko durung rampung wis payon napa Muharraman, durung rampung payon Sabanan, Nyadran. Wis pokoke payu kabeh, makanya pasar bergerak. Karena apa? Menggerakkan agama ya tidak pernah melepaskan dari dunia ini. Oh. Lah no aman lah iki arep diapa? Ngono ta Pak Imam, monggo panjenengan. Arep mendidik sampai orang selain sholat juga menguasai ilmu kain, monggo. Nek rasa ngurus ngono ya ora apa-apa, sing rukun karo sing iso gawe kain. Makane sing rukun iso pinter turu rukun. Lha niki pengajian ngeten niki mawon sing nyiarno niku Samsung gawenan Korea. Mulane sing rukun karo wong Korea, aja kok pakai ning Korea ya aja ngono. Lemila dawuhipun Rasulullah namung sederhana nek bab donya niku mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersake dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti tentang urusan agama. Lah khairan niku nakira, khairan niku nek nakira maknane khairan kamilan kaapian kang sampurna. Lah apik sempurna niku rateke menungso niku dheke Gusti Allah. Nek apike menungso mesti ra sempurna, mesti bareng liyane bolak-balik tak contoh nunggu ngeling-ngeling pengajian iki apik napa mboten? Sing paling apik sinten? Engke kiyaine mesti. Mboten. Ngomong iki mau mboten sing protes itu ngono. Wong apik ora teko ora mulai nek kiyaine rung teko. Umpamane wong apik. Tapi kula ya ora entuk muni apik. Sebab kula ora ketok apik mriki nek ora diundang kali Pak Imam. Nek diundang nggih mboten ketok kula. Nek mboten beliau sing ngundang kula ya ora ning kene. Lha niku apik kula napa apik Pak Imam? Ya mboten saged kula mboten teko ya ora apik pengajiane sampean. Wong kula niku teko niku diteleponi terus kali Pak Ardo. Gus dugi kowe, Gus dugi nggih, Gus dugi. Pak Ardo iki telepon kula 50 buntet niku ngeling. Tapi wong sing telepon Pak Sekda kula ya ora wani kowe teko. Lha niku ngoten niku. Terus pengajian ini kita diapik sebab napa? Panjenengan dugi.
teko niki mboten pengajian, niki deleming. Lha niku apik sampean apik sampean apik kula, ya padha mawon sampean yo apik. Lha nggih. Lho kabeh niki ya dadi apik. Dadi banser sing jaga, nek ora dijaga banser ya elek banser yo ngatek ngene. Mun ya apik. Apik kabeh sing masang lampu yo apik, tukang sone yo apik. Anak-anak dadi ayem anteng soal tuku jajan, sepakul jajan yo apik. Sing ora apik bapakne bojone lunga ora disango. Ngono iki ngono. Kersane tuku jajan. Lha iki kok apike mboten enten kok iso ngadeg dhewe. Bapak-bapakne lelungguh ayem teng ngriku soalé napa? Garwane gelem ngumbah lambene mboten gudiken sampean. Nah, klambi diumbah sebab ana ringso. Apik kabeh. Satu rangkaian kebaikan ini. Makanya wong mlebu swarga niku rombong sumaron rombongan. Imam apik soal ana ne makmum. Polisi apik soal ana sing kurang jane wong wis apik kabeh polisi prei. Tentara iki padha ngono. Lah, endi ana apik iso ngadeg dhewe coba. Kulo pengen takok. Lha mulane mangan mawon wong iki dongane Allahumma barik. Nah, napa mboten barikli? Napa mutakalim al-ghair mboten mutakalim waqdah? Wong sereten-sereten dhewe. Ya mangan niku bareng-bareng. Sing masak sapa, sing nandur sapa? Lah lipatne tukang seleb mlipatne napa mboten. Kadang sing gawe bumbu sapa. Dadi donya niku mboten enten sing ngadeg ijen. Wong sifate donya niku pancen ora iso sempurna nek ora bareng ya. Lah nojo wong ning donya kok kemlinti ra oleh. Karena apa? Kehidupan dunia itu bareng-bareng, bahkan agama bareng-bareng. Masa niki donya bareng-bareng kabeh pun. Sing ora bareng-bareng apa? Bangsa Cina ora teko ning sedotane teko. Bangsa Jepang ora teko ning mike teko. Yahudi ra teko ning pesawate teko sone teman teko kabeh lampu teko listrik to. Ana dunya dadi siji emang biyen. Wong niku urip ning kampunge dhewe-dhewe tidak berhubungan dengan orang lain. Biyen saged. Wudu padasan wis saged. Nah sekarang dunia dipertemukan oleh sebuah sistem global ketemu dan saling mengisi. Loh, ngono terus sadar mesti tidak berukun kalau riane. Dan itulah watak dasar Nahdlatul Ulama, bisa hidup dengan siapapun, bisa bersama-sama dengan siapapun. Untuk apa? Menjaga kerukunan dunia tetap berjalan. Nih, wong Afghanistan rukun karo sing jenggoten tok, bedil-bedilan karo sing gak jenggoten. Kalau entek sampai sini gini kan. Sistem demokrasi di Timur Tengah gak mlaku. Lho ngeten iki milakno alhamdulillah. Ini seperti Joko kebersamaannya kayak begini. Mulane Islam ditinggal Kanjeng Nabi, sing budal neng Eropa yo macet, sing budal teng Cina macet, sing budal teng Afrika macet, tapi yang berangkat ke Indonesia hari ini menjadi kekuatan muslim terbesar dunia, hari ini ada di Indonesia. Dan terbesar di Indonesia Nahdlatul Ulama. Pede kula dadi wong NU iki. Lebih iki kula teng Jepang ning njaluk cerita bab NU yo wong Jepang karena mayoritas muslim Indonesia yang di Jepang saka Nahdlatul Ulama. Apa bedanya? Kenapa di Jepang kok bisa rukun? Nah sing ning kono iso trimo, sing liya ya ribut. Akhirnya diberikan izin untuk membuat masjid. Niku. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, wong ngapal Quran paling akeh hari ini Indonesia. Haji sing antriane swidak taun nih mboten Indonesia mboten enten. Lha niku sebab napa ya kiai-kiai ngopeni Rabbana Rabbana niku. Jadi sampean begitu menyongsong abad berikutnya itu meninggalkan apa ora iso basic utama dasar utama Nahdlatul Ulama niku napa iktikad ahli sunnah wal jamaah
Nggih, mulane diarani Nahdlatul Ulama. Sebab ulama niku pewarise Nabi. Mula awak dhewe niku nderek ulama niku nggih gadah pewaris-pewaris kathah. Mulane wali-wali songo disiarahi napa niku sakniku diwarisi. Awak dhewe teng Jogja diulang kali kiai-kiai Jogja sakniki, mbada kabeh ngulangi niki. Ning biyen niku nggih kabeh diulangi kali Kerapyak kali Mbah Halimah Maksum, diulangi diwarisi ilmu Mbah Mufid, diwarisi Mbah Munawir kabeh, Mbah Nawawi kabeh diulangi. Nah, pewarisé sinten? Nggih pewarisé para wali biyen, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Ali Maksum, diwarisi Mbah Maksum, diwarisi Mbah Hasyim. Mbah Hasyim diwarisi ilmu kalian Mbah Asy'ari, kalian Mbah Khalil, kalian Mbah Soleh. Mbah Asy'ari dipun warisi kalian Mbah Abdul Wahid teng Solo Tigo mriku niku muridipun Mbah Abdul Halim, muridipun Mbah Sufyan Tuban, muridipun Mbah Kiai Jabbar, muridipun Mbah Abdul Rahman Lasem, muridipun Mbah Abdul Halim Menowo, muridipun Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng, muridipun Mbah Sunan Kali Joko, Sunan Kali Joko muridipun Sunan Bonang, Mbah Bonang muridipun Mbah Ngampel, Mbah Ngampel muridipun Mbah Brohim, Mbah Brohim putranipun Syekh Jumatil Kubro Turgo niku munggah rono kala-kala ziarah Wali Songo tekan dindi Mbah Buyute gak tau diziarahi. Saiki dalane wis enak, pun telas 4 miliar setengah dibantu kali sinten nggih Pak Ardo niki Sekda Sleman dibantu. Mulane waktu aku kula peksa kudu teko panjenengan Parto ben iku iso jelasno kali tiyang-tiyang bahwa wong NU duwe Mbah Buyut nggih ana makame ngoten niku bantu Parto menganggarkan 4,5 miliar dadi dalane lho sing maune nganggo oyot nganggo napa niku biasane kula kholi malam 10 Muharram lho sesuk nek malam 10 Muharram ayo merono tak belehno sapi. Enak betul? Enak. Oh, nek teko. Ingkung. Syekh Muhammad Syekh Jumatil Kubro diwarisi Syekh Muhammad Pasih. Muridipun Syekh Ahmad Jalaluddin Campa, muridipun Syekh Abdul Malik Mongol, muridipun Syekh Alawi Amil Faqih, muridipun Syekh Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Syekh Ali Khalil Qasam, muridipun Syekh Alwi, muridipun Syekh Muhammad, muridipun Syekh Alwi nggih, muridipun Syekh Ahmad Al Muhajir, muridipun Syekh Isa, muridipun Syekh Muhammad, muridipun Syekh Ali Uraidi, muridipun Syekh Ja'far Shadiq, muridipun Syekh Bakir, muridipun Syekh Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali lan niku sing muridi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane wonten ahli sunnah wal jamaah, wong Nabi, wong Mekah nggih jubahan, wong kiai teng mriki nggih sarungan maune sarung niku ya jubah, diarani baju syar'i, teng mriki gawe tandur mboten saged, akhire klambi syar'i kethokan klambi syar'i namine syar'un. Wong Jawa ra duwe huruf ain duwene monggo potongo. Mula sarun dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane nek takbir Allahu Akbar langsung nyantol wong ana lintingan sarung. Kok penak. Ya ana sing Lah ngaten iki santri mula jo sampean. Ulangan-ulangan niku benten-benten. Ana sing ulangane wali, ana sing saniki diulang karo ustaz, ana sing diulang karo kiai. Nggih termasuk kula panjenengan sedaya biasane diulang nembang. Wong Jawa diulang nembang. Biyen diulang innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dikeke basa Jawa dadi aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya lali sangkan paraning dumadi dikeke tembang. Niku ya ulangane Islam niku tembange maca uripmu maca barang papat iku kancane nyawa sing medhun alam donya manggon jero raga sebelah tengen malaikat loro sebelah kiwa iblis loro jenenge jin korin kalih hafadho wong Jawa diarani dulur 4 5
pancer. Mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo kiwa, iso nganggo tengen. Pengen bojo ayu nek nganggo tengen maca ya Rahmanu ya Rahim, nek nganggo kiwa sunama tekat jajiku jaran go ya. Pengen rusa nek tengen la haula wala quwata illa billah, nek kiwa sunama tekat jajiku Bandung Bondo oso. Nek pengen sugih nek tengen ya fataku ya nezat, nek kiwa kok pitik cemani munggah gunung Kawi. Malah kiai kali dukun itu kadang podo padange golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun ra tau adus ya ketemu nggih. Golek pitik ilang takok kiai ketemu niku ning padange siji, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok obong. Golek pitik ilang ngangge baterai ya pitike ketemu, ngangge blarak dikendel diobong pitike ya ketemu meng lampune isih utuh blarake entek kok obong. Bedane nar karo nur. Lah mula menungso dikeke tembang kawitan niku jenenge tembang Mas Kumam. Mbah kemambange nyawa medhun ngalam donya sambut ngapati mitoni. Nek wis bar Mas Kumambang tembange mijil menungso lahir lanang utawa wedok. Nek lanang akeh kaya wedhus kalih, nek wedok setunggal. Nek wandu siji seteng. Iku mijil tembange nggih. Lah nek bar tembang mijil niku tembang kinan. Lah cilik-cilik ngeten niki sangoni kanthi agama, kanthi akhlak, lebokno TPQ TPA Rodotul Atfal masih toh diulang ngaji. Cilik-cilik niku ra gelem ngaji saduk. Ya nggih wong ki nanti niku waya disangoni kanthi agama, kanthi akhlak, diulang ngaji tenan jewer kupinge. Soale ki nanti niku nek ora diulang ngaji engko kesusul tembang sinom wis bakal dadi cah enom wis mulai blek ulangane ngel napa mrene pun bar sinom tembange asmara dono. Nek wis ketaman asmara wis jatuh cinta tae kucing rasa coklat. Lah nek bar asmara dono tembange gambuh bakal jumbo lanang wedok mulai bangun rumah tangga rapi. Nek wis bar rapi tembange dandangku lo ketemu dandang pahit, ketemu gula lagi merasakan manis pahitnya kehidupan. Itu bojo bagus ganteng kok Pak Arto, kok Pak Imam gula asidik ngono gula sampai wong bawian yo melu wong pancen legi ngono. Iku jenengane dandangku. Lho lha nek bojo wis rupane elek ra tau ndek dhuwit senengane ngramal togel. Lah niku pahit uripe. Lah mulane dandang gula niku merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar dandang gula tembange tur mo wis wayahe berdharma bakti cara gedang metu wae. Mulane nek rabi ditakeki gedang ngarep omah. Nek iso menungso kaya gedang ora bakal mati nek urung uwoh. Tebang ping 50 buntet nek urung uwoh tetep ukul. Lah wae berdharma bakti, nek duwe tenaga dharma bakti tenaga, nek duwe ilmu dharma bakti ilmu, nek duwe bondo dharma bakti bondo. Lho nggih nek wae mulang ya mulang nek ilmu. Nek duwe kekuasaan yo lan ora apa-apa ya tenaga resik-resik dalan nika nyapu. Lah nek durma kok ora nang sampean lakoni berdharma bakti menungso kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai tol mripat wis lamur. Nggih niku pangkur nang mungkur. Maune salak letak pecah sakniki mangan jatah untune, Cok. Lha iku pangkur nang mungkur wis. Lah mlebu masjid golek dalan Padang. Lah ketang setahun pisan riyo. Padang sing nom-nomane gagah tato naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing. Lah niku pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat ro copot raga sak sukmane tembange mati terakhir pucung sampean meng dipocong sluku-sluku cok lebokke lawang ciut. Mula wong tuwek jenenge yo siap-siap mlebu lawang ciut. Petuk malaikat mungkar
Nah, kira mesti takoni, "Marabbuka?" Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Malaikat mengatakan makhluk goblok. Muni Allah wae keliru Allah. Tawapuk lambene sana. Jare malaikat rokep ojo kan. Ojo piye kok muni Allah, Allah. Iya wilah tempel. Ranti alibak tak duweni hono cara. Oh, mulano. Ayo sinau. Nggih, mulano wong NU niku diulangi nyebut asmane Gusti Allah. Mulane sampean niku neng kene nang sinau nyebut asmane Gusti Allah. Nek ana toreko sampean nang melu, engko rak diulang ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lambe iso muni diulang. Ndase ra iso muni diulang gedhe-gedhe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tangan ra iso muni diulang nyekel tes. Be dengkul ra iso muni diulang silo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alah, suwene. Diulang kabeh. Wis waya-waya sampean kan mesti iso nyebut asmane Gusti Allah. Ndas kececuk, Masya Allah, kesandung subah Allah, pecak telek Masya Allah, bojo ngorok alhamdulillah, tanpa tak delok bojoku sik urip, aku sik krungu ngorok. Nyebut asmane Allah, lah mulane niku nggih NU duwe tarekah pelajaran nyebut asmane Gusti Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah dene rung iso kok wis mati. Ya ora apa-apa, sebab mati nih wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Teko yai kula ajeng biat Fatih apa dikire ping pinten yai ping 100 mboten kuat yai nek 1. Kuat pira? Gangsal. Nah sing 95 panjenengan. Panjenengan kan sopir kula penumpang sing penting numpak turu ngorok tekan nggon. Dene ku sak panjenengan ngantuk pun tak tukok rokok. Nggih tak tanggung. Akhirnya kiai ini nanggung wiritan 1 juta ben bengi. Tapi kiai ora kurang akal. Menanggung 1 juta istighfar ya cepet. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Atadama khalaqallah, atadama khalaqallah. Pun rampung kaya hitungane gawenane Gusti Allah. Gawe semut wis triliunan. Lah nek sak waya-waya mati di ngapura Gusti lek ora tau belajar belas ngaji ora apa-apa ora marbuka marbuka tawaplung pak ngene ora dicanggah gulune kek langsung meru akhirat dadi wareng wedi ketemu cemplung nang neraka diudhek njero neraka angkat gantung kaya siwur tutuki modal madil keterangan bodol gocek ajurmu mur kaya ketebok bosok mulai pangkatnya menungso anak bapak simbah buyut canggawan yang udek-udek gantung siwur tarangan bodol ketebok bosok mulanya enak mulanya akhirnya tembangi dadi dikeke gamelan selindro pelok nang neng nang nong dangdang nguripmu nang neng nang nong yo nang kene yo nong kono yo nang kene yo nong kono tapi nek pengen pungkasan apik dangdang kung dangdang balik nang sang yang kondang bali nang Gusti Allah. Mulane urip nang ning nang nong yo nang kene yo nang kono yo nang kene yo nang kono kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong pitik kadang ya urip wis ngoten niku kadang apik kadang lek nek pengen pungkasan apik dangdang gong dangdang balik nang Sang Hyang Agung. Cuman wong Sleman kadang ora ngerti nang ning nang nong dangdang ngono ya jalan ngoten niku. Bareng ngono dijak mangan bareng wong biyen nggih cempret kabeh tangane wijikane mawar kenongo kan kandel uripmu warna-warna kenongo-kenonge ning atimu kudu kandel nang Gusti Allah. Lho ngene iki kira-kira jarine ulangan Jawa nggih boten iki ulangane para wali. Lah NU kok isih ngerti sebab NU ngakoni para wali. Wali niku sinten ya? Wali niku sing betok agamanipun Allah sing nata wong Indonesia sing maune raja kawula dadekke siji kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati. Mula wong Jawa wong Indonesia dadi ra'iyah diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Iki dawuh Nabi. Rakyat niku beda-beda tapi saling tanggung jawab. Rakyat nek ngumpul musyarakah, mula dadi masyarakat.
nek beda faham wasyawirum fil amri dadi musyawarah. Sebab sing nata biyen para wali mula diarani wilayah itulah yang sekarang menjadi negara kesatuan Republik Indonesia. Mulane NU pewarise para wali, NKRI harga mati. Lho ngoten lho Pak Polisi, Pak Tentara. Memang ngoten niku tok. Dadi sejiwen ngono ku enak. Insyaallah nggih, dadi menyongsong 1 abad, menyongsong 2 abad itu sesungguhnya adalah nek iso ayo dhewe, lek gak iso sing ada semoga-moga sedaya barokah, sedaya manfaat. Sedaya kula ngene iku wau manuk glathik cucuke abang, mboten manuk glathik cucuke biru. Bar dilantik terus berjuang, ora kok dilantik terus turu. Al-Fatihah. Ya kenal amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa hamdi sultanik. Allahumma iftah alaina fathal arifin bimatika wa ansurna rahmatak wa dzakkirna wa nasyidka bidzika ya Allah ya Allah. Ij'al auladana dzurriyyatana min al-khair wa ibadana muslimin qiyamul wa abaina ummatina مشايخنا وجداتي وجداتي واسسنا حضرة العلماء اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم اللهم ارحمنا واجرهم اللهم اجعل قبرهم متمرة الجنان اللهم اجعل جميع القبور من الاله الا الله محمد رسول الله ويقين ما نرجو ربك رضية مرضية فادخلي في عبادك الجنة ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.